Bismillahirrahmanirrahim. Wa asba'nahum fi hadhihi dunya la'na wa yawmal qiyamati hum minal maqfuhin. Wa laqad atayna Musa al-kitaba mim ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula basaira lin-nas. Basaira lin-nasi wa hudaw wa rahmah. Wa hudaw wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun. Wa asba'nahum lan ngetutna ingsun nyusulna ingsun hum ing fir'aun wa qaumahu fi hadhihi dunya ing dalem ikilan dunya ora sekedar ning akhirat tak lebokno neraka ning donya tak tutna maksudnya tak tutna tak gawe laknatan ing wong sing dilaknati maknane laknat iku khizyan tegese entuk kehinaan. Wa yaumal kiamat lan ing dalam dina kiamat hum te fir'aun sakbalane iku minal maqbuhim setengah sange wong sing banget dianggep elek kubeh ku dianggep elek manane ail mubadin tegese wong sing diadohno sangka rahmat. Wa yaumal kiamat lan ing dalam dina kiamat hum te fir'aun sakbalane iku minal maqbuhim iku saking termasuk wong sing banget eleke ail mubadin tegese sing diadohno sangka rahmat. Walakot atena lan teman-teman paring ingsun Musa ing Musa tak paringi Alkitab ga ing kitab mana ni kitab kitab panduan kitab Taurat atau kisah Taurat. Mimba dima sause kejadian mimba dima ahlakna sause kejadian yang tong rusak ingsun al kurun al ula ing pira-pira generasi sing pertama maknane kurun ula iku kaum manuhin tegese kaum Nabi Nuh wa Adin dan kaum Ad wa Samud lan kaum Samud wa ghairahum lan liyane kabeh. Tak gawe baso ira ing pira-pira dadi tetenger atau dadi mata hati dadi napa basira. Apa gawe Fir'aun rusak lan gawe wong sing anut Nabi Musa iku selamat tak gawe baso ira ing pira-pira dadi tetenger dadi teladan dinasi kedhe manusa halun te dawuh baso ira dadi hal nang kita bisa ing kita. Utai baso ira jamu basira den jamae lafat basira. Basira maknane mata hati. Wong sing di kejernian mata hati. Maknane basira wayate basira nurul qalbi iku cahayane ati. Maknane e anwaron tegese pira-pira nur lil qulubi kedhe pira-pira ati. Wa hudan lan Quran utawi Taurat iku dadi petunjuk minat dolalati sanging kesesatan. Di mana kedhe wong amila kang lakoni sapa man iklan ikilah kitab. La'allahum supaya wong akeh iku ya tadzakkarun. Gelem nampa eling sapa wong akeh ya ta itu tegese gelem nampa mau itu sapa wong akeh. Dima klan perkara fi kang ing dalam kitab rupane minal mawaidi sing pira-pira nasihat. Wa ma kunta bijani bil kharbi iz qadaina ila musal amra wa ma kunta minas syahidi. Wa ma kunta lan ora ana sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Ini iki sing kula terang wingi ini sing paling menunjukno dalil itu nubuah, dalil-dalil kenabian. Wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad iku bijani bil kharbi ana sisi ning arah kanan sisi kulon man ail jabal di sisi ning gunung awil wadi to sisi ning lembah ya lembah sini gunung awil makan to tempat endi wae min Musa sanging Musa khinal munajati nalikane terjadine munajat ngene kok Allah ngitopi to dawuh teng Musa it qadaina ing dalem nalikane wis maringi wahyu ingsun au haina tegese paring wahyu ingsun ila Musa maring Musa al amra perintah dadi rasul ai bi risalah titik se perintah dadi rasul ila fir'aun maring fir'aun wa qamilan kaum fir'aun wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad iku minas syahidina setengah sange wong sing nyekseni kabeh lidhalika maring mukono-mukono kejadian irsal maksud irsalillah li Musa fata'lamahu mongko dadi ngerti sira hu in ikilah amr fatuh biro mongko iso ngabari sira bihi bil amri. Walakin tapi ini ingsun Allah iku ansha'na iku ngelahirno ingsun kurunan ing pira-pira generasi mana ini umat mantiksi pira-pira umat badan Musa sa'usi Musa fatato wala mongko dadi panjang alihim ing atase kurun apa al umur pira-pira generasi etola tegese dawa apa amaruhum pira-pira umure kaum mulane fanasu moko padha lali sapa kaum al huda ing pira-pira perjanjian wandar satlan dadi ilang apa al umur pira-pira ilmu wangko to alang jadi terputus sapa al wahyu wahyu fajina mengkona kano ingsun dikaklan siro tak tekano rasulan halih dadi rasul
Wa ohaina lan paring wahyu ingsun ila kamaring sira Muhammad khabara Musa ing critane Musa wa ghairi lan dene Musa. Wa ma kuntalan ora ana sapa sira Muhammad rusawiyan wong sing manggon mukiman sing sing manggon fi ahli Madyan ing dalam penduduk Madyan. Tatlu kang iso maca sira alih ing ngatasi ahli Madyan ayat ing pira-pira ayat ingsun. Utai dawuh iki khabarun dadi khabar sanin kang kedua. Fata'rifa moko dadi ngerti sira Muhammad kisahum ing critane ahli Madyan fatu fira moko iso nyritakno sira biha ing ikilah kisah. Walakin nata paine ode kita iku kuna ana kita mursilina wong sing utus kabeh la kamaring sira wa ile kala maring sira bi akhbari mutaqaddimi lan critane wong sing dhisik-dhisik kabeh. Wa ma kuntala ora ana sira Muhammad ku bijani fituri iku ana wong sing ning gone tur. Wong sing nyekseni saat terjadine Nabi Musa dikhitabi apa ning Gunung Tur ayu Jabal itu siku. Kitna dena nalikane ngundang ingsun khina nadina tegese ngundang ingsun Musa ing Musa. Rupane diundang dielingno an sedune kelakuan kejadiane ngene khudil kita bagi kuwahud ngalapo sira Musa alkitab ing kitab dikuatin kelawan sing tenanan. Walakin rahmatan mir rabbi. Walakin arsalna tapi ning utus ingsun ka ing sira rahmatan dalai dadi rahmat mir rabbi ka sange pikiran sira. Itung dira supaya ngekeki wedel-wedel sira kaman ing kaum. Ma atagum kaum sing ora teko ing kaum apa minadirin sapa sing ngekeki peringatan sapa wae. Kowe kudu ngekeki peringatan kaum sing mbah-mbahe ora dikeki peringatan mengko dikal sange sedurunge sira. Wa hum te kaum ahlu Makkah ta penduduk Mekah. Lala gumono-mono TKB ya tata karuna nompo pet nasihat nompo eling sopo kaum ayat tak ibu nanti saya nompo eling sopo kaum. Pun kita kalau terang no masalah Fir'aun ya Fir'aun niku jenis Mus'ab bin Umar nu kata sekedar nabo ada Fir'aun zaman Nabi Yusuf wonten Fir'aun zaman Nabi Sinten Musa. Jadi Fir'aun niku kata gelar-gelar sultan ya. Sultan satu sultan dua. Nah ketika Fir'aun pun ditenggelamkan zaman Musa itu disebut pangeran yang diistilah wa asba'na hum fi hadhi dunya la'nah wa yawmal qiyamati hum minal makhdud. Fir'aun itu wis ahli neraka terus ning donya iku entuk la'nah. Nah tiang-tiang Mesir maknane dhewe pokoke saiki dadi tontonan dadi dhuwit ngene Fir'aun. Mulane ulama Mesir dadi kaya ulama Mekah. Kowe gedeng Fir'aun tapi rezekimu padel lho. Fir'aun itu jadi pertontonan sehingga silon apa? Ngasilon apa? Duit. Ya sakit tenang. Di set melihat ini kalau jadi pangeran saya gitu juga tontonan jadi duit. Disebut wa asfa anak mufiha di dunia apa? Mulanya ketika ini ulama-ulama tasawuf ya. Ini rumah no tenang ya. Angger barang harus jadi kersane pangeran itu mesti terjadi. Senajan to wong niat jadi api. Kabeh wong saleh ku yo niat cangkem apik, tapi kadang apike yo ora apik. Apik ra apik. Jale nyuwun sewu ana wong nyolong barange wong. Iku nek cara aturan syariat nek ijek iso ditoleransi, apike yo aja dikandak-kandak. Jenenge man satara musliman satara wong. Wong sing iso nutupi aibe tiyang mukmin mongko sampean aibe ditutupi Allah Subhanahu wa taala. Iku ana tenan. Wonten tiang mergoi tiang lagi zino atau lagi ngambung wong sing ora halal kesunatane wong sing roh nggih nutupi ta oleh kodho-kodho wong liya kok nak nutupi ape wong berarti sampeyan ditutupi pangeran iku rencana awal syariat tapi apa ngresakno apike wong elek iku ya kecelok elek mergo nak wong elek kecelok apik iku wolak-walike hak dadi batil batil dadi hak. Delala masyarakat itu nak darani wong sing menjajakan diri, nak darani ya lonte sundel. Mergo umpama ora diarani ngono iku kuwatire syariat engko ora ana perbedaane barang hak ambek barang apa. Mulane riyen ana gerakan nak wong asusila disebut wanita harapan iki do protes. Jare mau alasane penghalusan apa? Lah suwise nek ana maling ora kecekel jenenge wong cerdas. Mergo iso nyolong ora konangan. Engko gelare ra wong napa? Cerdas. Sing dhewe mah wong bodho nganti kecolongan, ya repot. Mulane apa ngrasakno. Mulane jare wong tasawuf ngoten, ngrasani iku haram.
Tapi Allah ngersakno kadang-kadang dunia wabik ono rasa-rasana. Kena ono wong selingkuh, gak bojone wong ora jadi gunjingan, sing selingkuh ya selingkuh terus. Baru kaya ono sing rasa-rasanan akhirnya terhenti. Mergo ono sing napa? Ngrasani. Lah kena apa-apa kok gawe ngrasani? Allah wis janji agar barang elek mesti ngalami lahum fid dunya khizyun. Mesti ning dunya ono napa iki?